jujuk kanca-kanca saking SMK monggo kula selane wedal lagi foto monggo. Monggo kanca-kanca saking SMK kula selane wedal lagi foto sareng temanten. Yes, sembah nuwun Mbak Mita Sophia. Judulnya apa, Pak U? Loro Pikir. Buka-buka sebatas lagu ya, toh. Niko Miki pun sampun nggih niki setunggalipun. Iki jane mau kuale ya, Pak. Pripun? Sing goyang ora sing lanang, jane sing wedok sing goyang kok. Ya nyanyi ya goyang. Goyang iki ta. Goyang jogetan ngono lho, Mat, maksudnya. Niki tak sik foto. Yo piyo sasrane, Mat, Mat. Enak wedhus Jawa. Lho, niku adat mriki. Adat iki. Nggih. Walaupun Pak mantene niku mboten blantik, nggih. Tetep mbeta wedhus. Oh, ngoten nggih carane. Syukur-syukur nek mantene blantik wedhus. Lah, mboten namung setunggal kalih. Lah, biasane sak tepak. Oh, kadang sak kandange bereng digawa, Pak. Mboten nggih. Kandange cukup tepak niku mawon. Cukup tepak mawon nggih. Alhamdulillah sing nambi kalih ngrantos foto-foto. Neng siang menika luar biasa banget. Pengiring saking pundi niki? Menika keluarga geng saking Karang Mangu. Karang Mangu. Ora ngerti wae jelas. Ora ngerti. Karang Mangu. Karang Mangu kok. Ora ngerti ya? Dereng ora ngerti. Ora ngerti yo to. Awakmu ngerti. Lah, Karang Mangu. Kowe paham yo, Mat yo? Karang Mangu sebelah pundi, Mat? Ono to? Karang Mangu. Nggih, Pak. Diguyu pengiring iki lho. Nek ora jelas aja mbak awur, teko ana sing jelas. Nek mantene bar foto teko ana dhewe Karang Mangu ki ndi? Oh, ngoten. Jenengan paham nggih, Pak, Karang. Oh, ngerti no. Sebelah pundi? Karang Mangu ki metune iku lho. Ngidul jablas. Ngambon ngidul jablas, metu ka pertelon belok sing ambil kiri, ya toh. Kok gak yakin nggih, Pak? Yakin no. Ape dibeto ketok iki aku. Oh. Wah, iso keblaso rono tenan iki kok e. Alhamdulillah. Bapak Ibu, Bu pripun Bu? Mpun kesel dereng Bu teng mriku, pinarake. Darane sampun sedaya. Alhamdulillah. Ampun kesesot jenengan kok kondur riyin. Awit punapa teng kursine jenengan piyambak-piyambak niku sing ngandhap mpun ditulisi hadiah. Sinten sing paling beruntung jenengan tingali mungkin enten TV 21. Sesuai nomere nggih. Sesuai nomernya. Teng ngandhape kursine jenengan niku mpun enten nomere mangke diundi wonten kupone mangke hadiah televisi. Pirang in, Mat? 21 in. Engko nek wis bejawake, bejawake. Iku kokno parabola rego 150 gitu. 150. Ah, promosi parabola. Para bola dituku lagi tolong dino rusak channele lho. Apa ndelok bal-balan ilang. Ning alhamdulillah, aku seneng ningali pengiring kados mekaten, Cak. Bisa tenang. Guyub rukun luar biasa. Mboten keseso. Iya. Iki anggere enak acara iring-iring nganten ibu-ibuke sing terutama kuwi. Ngerti nek ape ngantenan ki beyo nek wedaan, Mat. Piye lho. Biasane wedake ning omahe Citra bareng ape iring-iring wedake ya pon. Latulit, Ines Wardah. Berarti wong lanang mbek wong wedok iki ribet wong wedok ya. Iya ta wong wedok iki pengen anu perfect, sempurna. Lah lah ya ora ya penak wong lanang-lanang lho. Lho, ya apik wong wedok-wedok nek maca ayu sing seneng sapa lak bojone ta? Ya ora kuwi tok. Lah apane? Wong maca pirang-pirangi nganggo jilbab ngantek milih 7 jilbab, 8 jilbab sing kanggo muk sitok. Akhirnya ya foto tok dikek nang Facebook wis thread. Gua terus dikomeni wong ta. Kok cantik banget sih ngono. Masak sih ngene iki lho. Dajal to gak gregetno bojo. Lho tapi kan ayam. Lah nek wong lanang kan penak, apa nanti iring-iring men. Lho langsung nganggo EM celononan kublukan dadi. Wong lanang iki ya kubluk 5 tahun ora dadi rapopo. Iya, nanti pojokane ilang lho. Kowe kok apal kenyataan gitu. Apal aku ora tau salin sih. Gara-gara aku tuku jilbab iki mau gak ya? Oh ya ora ya to. Tapi kan nek apa bojone macake ayu kan sing seneng ya sing lanang. Ya ora sing lanang kok ya lanangan liyane ya seneng padha ae kok. Rumah samu. Kuwi kok terus nggih slogan bojomu semangatku. Rumah sane iki. Kuwi terus saiki ning parikan anyar. Parikane piye? Kuotane mijek ora, Kang? Nggo apa, Min? Hotspot-e tak nggo download bojomu. Ngawur.
Kowe iki kakek dolanan wifi kowe. Oh, bendino aku. Mosok penek. Penek keterak londot iki bayu. Atuh. Meh 5 lan. Kowe dudu londot omong anggere jebles. Lah cah kowe kan padha kena londot ngono kae lho. Dudu londot sing reneng popo kae lho. Lockdown. Lock iki kunci, down iki ceblok. Berarti kuncine ceblok. Mulane ra iso mbuka ra nek tanggapan. Neng selamete kok anu apa jenenge wong tuaku ki Pak? Yeah. Ora kok ateges pamer wis mulai kecilik le kowe aja kulino urip kok gengsinem gede. Ah bagus. Ditutur apik wong tuamu kuwi apik. Lah mangkane untunge kok aku dikek keterampilan jual beli. Tak kembangno iso nulungi pas renek tanggapan. Contone berarti kena Covid kowe kuwi duwe biyekan liya. Iya no. Obyekanmu apa? Jual beli. Jual beli apa, Mat? Ya ora mesti ya dol kulkas TV tak nggo beli beras. Tak nggo beli ya lawuh-lawuh ngono kuwi. Oh, kuwi jenenge jual beli ya. Jual beli awake dhewe kudu kreatif. Mula menika aku ngucapno selamat kanggo awakmu. Alhamdulillah saiki kuwi dadi keluarga kere ya. Ora apa-apa bertahan. Akhire nak disyukuri alhamdulillah najan to piye iki ya wis menuju new normal. Ya alhamdulillah wis oleh tanggapan. Oh, senajan rada empet-empetan. Lah nek aku pas kena Covid ya anu to. Obyekku apa cah dodok? Obyekku to. Heeh. Melok kuwi to, Pak. Bakul emas kuwi. Wah, alhamdulillah. Dadi malah kuwi modale gedhe, untunge ya gedhe. Aku karyawan tapi. Ora apa-apa tapi kan nenggone emas. Jaman bengi to, karek sing adol awan po bengi, awan layare awan, bengi-bengi. Kok ora iki? Jelasna, Mas. Piye iki, Pak? Kadang yo magrib, kadang budalku yo padhek esuk. Lho. Iki emas apa to? Emas apa? Neng bang ijo niki enek wong terliwat Mas, paring-paring Mas. Ngemis. Wah, ala. Tapi kan usaha. Mas. Usaha kok njalu iki nggo apa, Cek? Lah nyatane aku ngemis. Wah, mobilku piro? Ra duwe mobil. Lah kira murah iki kok sombong. Iki wau apa ngendikane dawuhe ingkang pasran apa tampi wau. Nggih, yo musim Covid Corona mulo awake dhewe kudu mengikuti himbauan dari pemerintah. Ben virus bakteri jenis corona kuwi ndang hilang dari permukaan Indonesia. Amin. Wis ilang. Maka daripada itu kita berkumpul tapi kita jangan melupakan yang namanya protokol kesehatan. Iya. Protokol kesehatan itu satu. Iji apa? Satu, harus selalu cuci tangan biar bersih, biar bakteri tidak masuk, Covid tidak menyerang. Nah, cuci tangan. Lah nek rene tanggapan? Cuci tangan itu biar bersih. Lah nek rene tanggapan rene dhuwit? Cuci tangan. Wetenge lesu. Ya cuci tangan, Mat. Lho kene bosok cuci tangane. Lho, tapi kan gak kena virus. Cuci tangan, gak kena virus tapi kena melembung. Ya disyukuri no, Dik. Duh, kaliren ya disyukuri. Duh, ora kok goblok ngono kuwi. Itu himbauan yang pertama. Pertama. Himbauan yang kedua, kita harus selalu jaga jarak kira-kira 1 m. 1 m lho opo? 1 meter. Wah, ya wis gaul Dik. Ngono. Lah saiki sing gampange. Piye? Ora usah dado. Ngapa? Mas nganten, Mbak nganten iki mengko bengi kan apa ho ho hi. Tapi piye omonganmu? Piye to iki? Tapi piye? Malam pertama. Malam pertama. Lah nek terus dijaga jarak lho. Kowe bayangno kowe dadi mbake, aku dadi Mbak, aku dadi Mas Guru. Ya, anu mbake ya to. Nganten nang guru kamar. Ya. Terus sing Mas Komet dadi mantra kaku tok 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 nang kamar terus arep yo yo jajal payah lockdown iki iya no jajal lara lawange ambruk piye lek iki lha wis kudu Mas Guru wis kudu ngoten ambruk lawang dhek nek to piye tok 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 apa eh beda kowe gak Pak gak kleru piye kamar singo. Oh gak ya kamar mantep wedok apa lho muni kok apa aku dadi wedok wedok ah Ulah di papar wis. Aja, Mas. Kayak buka lawang. Mbok kene obeng-obeng nganggo netek lawang kebrono ndrase. Nganten biasae to wong bae ayune ngono. Ya. Apa? Sini loh ya ke kamarku ya. Kita harus jaga jarak, sayang. Kenapa ya? Kan ini musim corona. Nah, terus kita gimana ya? Ya kita nganggit aja lah. Apa enak malam pertama kok nganggit gitu ya? Ya gue inget-ingetan terus Pak. Selegu. Aku ya langsung neng warung wifi. Apa? Bojoku tak download. Balik download nih. Wah. Bojomu semangat kuwi. Anu protokol yang kedua. Protokol yang kedua, protokol yang ketiga, kita harus selalu menggunakan yang namanya masker. Iki sing bahaya.
masker. Loh, bayar piye to aku nganggo lho? Eh, aku nganggo nek bayar tak sopote? Tenan Pak, bayar sopote. Tenan. Tanggaku lagi bar meninggal gara-gara maskeran. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tenan piye? Dadi dinas kesehatan ya. Pak coplok timbang mati dadak lho, Pak. Ya ditutno, ya ditutno ya ora ngono lho. Endi kadang enek sing apik, endi sing ora enek perjalanan. Apik. Apik tak jupuk. Oh, mati bocah tapi. Anu mati maskeran. Lah matine kenapa gara-gara masker kok mati? Mambu abab. Abape ndek dhewe mbuntel ngene sok terus numpak dam motor merok kelimpru. Nek apa? Abab. Mati. Eh kancamu kuwi apa bendinane mangane batang ngono to piye? Lah nyapa? Apa enek mambu abape terus modar ndek enek to piye? Ngeten kula lurusne Cak Kome Cak Dodo. Pripun? Masker dalam pemakaian itu sehari harus ganti. Lah nek kancane sampean mungkin ora sehari ganti. Iki malah ngaco. Mungkin seminggu. Ya iki malah ngaco neh. Lah wong sesama lho. Wong mikir jajane anak kue kok pituku masker. Maksudnya diumbah, dicuci gitu gak. Nek sresik digunek. Sorry no, awake dhewe tegelan mampu sok. Mampu kok mampus. Mampu kok. Yo, nek iso yo pake gua. Yo, nek terus aku berikute. Yo ngetoki selambu. Yo, kowe iki mbok kira nyamuk to piye kok. Lah tapi kan nganggo anu brongkos. Brongkos. Nggih, nggih. Cak Kome. Lo tak tangkret riyen. Iye. Nggih. Tawang mangu napa budi? Karang mangu. Karang mangu. Nen sewu anu Pak Guru. Kita ya akrab. Kandhani kandhani. Komet ki piye to? Nen sewu. Ngarep nganten kandhani kok dodok opo piye kok? Karang. Apa? Aku mau ngono ku ngisin-ngisine ra duwe sopan santun. Iki ngono raja mbek ratu, kowe kudu ndukun. Hormat, hormat. Kudu ndukun, ndukun. Iya, gak sopan jeneng kowe nek ngadeg kaya maling to. Nah, nen sewu. Nah, ngono lho, sing apik, sing sopan. Bapak Ibu mbok bilih dereng ngertos contoh cacing kremi nggih, Bu. Niki cacing kepanasan nggih iki. Maksude iki sopan santun unggah-ungguh tata cara Solo Jawi Tengah. Nah, sikil tang sikil tengene ngarep, tangane gegem ngene terus madhep mengarep. Basa kramane kuwi lampah medhak. Nah, ngono lho. Kalu ngantene ngono kok kene. Oh. Aku tini ya Rimi Rimi nyuwun sewu Bapak Ibu mbok bilih dereng ngertos bocah jimpe nggih piye-piye kok aku nggo sikil loro siji setengah loro setengah kowe dhewe kok ora dikabehno setengah nggo apa lho kok ya maksudnya dikek jarak separo men gak keseripet siji setengah loro setengah telu balik mundur atret separo tengah balik mundur nyemplung jurang le untune bak kenapa untune bablas untune sana penenge nggih sing penting wonten rasa hormat lah lah nggih anu nyun sewu karang mangu menika pundi nggih anu niki nggih singon lah niki kula tanglet terus terang sego jagung anu goreng ini sing terkenal pundi Iki sing mbok pikir kok men badokah. Lah aku terkenal durung bondol nek sego goreng jagung. Enak, enak. Mbuh. Lah mulane iki engko dibuktekne ya ta. Lah iki urusane mbek Pak Guru apa? Oh, penting urusane. Engko bayari, Mas. Dadi. Loh, eh. Pak Guru mbok kon bayari sego jagung ya apa ana to piye? Dudu ngantene kok ya ora apa-apa to kok. Yo ndongakne no ngantene kekae. Iki kula dongak-dongake. Ae lo ngantene kok aku ae. Kula dongak-dongake mugi-mugi awengipun panjenengan bangun bebrayan menika saged to ngantos kaki-kaki lan ini-ini. Nek tukaran dalam rumah tangga itu biasa ya Mas ya, tapi mencoba untuk mengalah itu yang luar biasa. Jadi aja gampang bantahan mbek bojone ngalao. Meneng. Dia apa-apa no meneng kaya aku meneng. Oh berarti rumah tangga aman ngalah terus. Aman pokoknya meneng. Contoh. Berarti kowe ra piye-piye mbek bojomu? Gak piye-piye aku gak wani popo. Angger disenani bojomu? Meneng. Kowe iki laki-laki apakah to jene? Apaan? Wong lanang ki sebagai pimpinan kepala rumah tangga. Lah sampe disentak wong wedok, isino, Dik. Kowe tau sunat ora? Ya tau. Lah sunat kok wedi mbek wong wedok saru no, Dik. Lah sunat ya penjagane sentak-sentakan to. Lho maksudnya orang ngono wong lanang pimpinan aja sampai diinjak-injak harga diri. Maksudnya diketono harga diri. Ya tapi aku kuwi pemimpin lho. Sampeyan ra iso ngalami. Piye-piye? Aku iki pirang-pirang tahun ki urip kan melok marotwo. Iya. Lah terus ngene iki lho, pamane yen nek pas nek tanggapan ngene iki eneng kaya. Iya. Nek pas blas patang wulan ra duwe kaya ngono kae. Ya terus ape mangan ya sungkan. Ape metu ya sungkan. Ya ora? Iya. Ape mangan ki wong anu marotwo wis keadaan lungguh nang ngandhing magic kok.
Masa segom ditunggoni maratua? Tunggoni ya, jajah. Carane Cak Komet, golek utangan sik. Warung-warung sekitare sampean kan neneng. Walah, warung yang gerak aku liwat jone kok warung gede, warung cilik lu warung kopi. Aku liwat, kalau liwat tutup. Utangku wis akeh. Ning ora apa-apa tak kembangno. Aku golek warung sing urung tak utangi neh iki. Dadi catet iki kabeh. Selamat ya, kamu jadi keluarga kere. Tugasnya apa Cak Komet? Nggih menika bedhil. Bedol. Bedol. Halo sing bondo gigis mang ndi? Rene. Ndi sayang sini, ayo sing cilik-cilik sing ungu-ungu sing lucu-lucu. Rene. Iki lho aku masak ditunggoni. Iki cah iki. Iya. Iki bocah kendel kok, Mat. Aduh nyeluk. Kok menawa kuwi fane sampean nang YouTube. Menawa lho, tekan ana kenal ra. Fan opo lagi teko ning kono? Lek sampean sing menek-menek kaya to jere lho. Aku mbok anggap kethek ngono to piye? Ora ora, kowe tau kanggo ning kene ta lek pedang-pedangan. Iya, pedang-pedangan kemana? Madep rana? Madep sana, Dek. Ya, siap gerak. Sing lurus. Cah kiri pipine padha mbek bibiku. Iya, iya. Kayak anakku lho. Lucu lho iki. Tapi takoki ta, Dek? Kayak anakku tenan iki. Tapi anakku ya sakmene, Mat. Iya. Cuma saiki wis pinter. Pinter. Dek iki tak tinggal tak cedhaki ngono aku didoni ya, Mat. Pinter anakku. Kowe iku dene susah to nduwe anak kok ngidoni wong tuwek lho. Tak idoni anakku ngidune nomplok ning kene. Tak mben rong dina nglothok dhewe ya, Mat. Wah, bocah. Horok weh. Kuwi ora pinter. Lha piye, Pak? Bocah isih kurang ajar iki. Ora ta. Jenenge sapa le sampean? Andre. Heh? Andre. Andre kelas pira le? Kelas. Antri nomor pira weh? Antri nomor 27. Mau kira apa antri suntik to piye kok? Jeneng kok antri. Jenenge Londre. Jadi ombor-ombor. Andre kelas berapa? 3. Sampe nek kuwedi pengen dadi apa, Andre? Jadi selubin. Lho, kok iso selubin piye to? Cita-cita ngono. Cita-citamu apa, Andre? Polisi. Polisi kok mugat-mugat ngene iki piye to? Polisi sing tegas. Lah urung sampe nyelet gedhe ya nyelet. Ah, nyelet gedhe nyelet pinter. Ngono to, Wak. Andre, sampean iso joget ora le? Iso. Senengane lagu apa? Amok. Oh ya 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 ya. Kuwi lagu opo iso ta iki? Kok ngerti kowe? Lha Mas ayo Mas gedhe. Jajal Andre. Inilah joget pertama untuk tes buat Andre. Yuk. Jajal pengen roh jogetamu. 1 2 3. Ayo Dre, tunjukkan jogetamu Dre. Ayo Dre. Ayo Dre. Ayo Dre, jajal. Ayo Dre. Ayo. Lah ya tak isakan dang. Tak gawe los jal. Blas aku ra rewel. Oh, Bu. Jos, kenapa Andre kok jogeti tangan, Tok? Kenapa? Dek kedawan sarong. Sarongmu kedawan, Dre. Sik, aku tak ngetes sing tengah. Sing tengah tes. Jenengmu sapa, Le? Dewa. Sapa, Mat? Eh, gak roh. Loh. Dewa apa sapamu? Sapa? Dewa. Dewa. Dewa Krishna apa Dewa Ruci apa Dewa sapa? Nama lengkapnya sinten, Nak? Dewa Valentino. Dewa Valentino. Valentino kelas berapa? Kelas 2. Kelas 2 SMP apa SMA? Cilik ya. SD. Tapi prei iki ya, gong sekolah nggih. Mok kene rasa sekolah. Lho, kowe iki warah-warah kok malah enek Pak Guru ku lho. Ya ya ampun, ampun. Yang ini siapa? Rehan. Rehan. Kelas piro, Han? 3. Kowe iso joget? Iso. Iso, nek iso mbayar aku lho, weh. Lah yo, mulane joget aja. Iki cucuk lampah apa begal? Eh, orang ngerti arep digo bayari warung-warung mau. Lah, ngono. Lah wong bocara gun joget ditari. Iki mang urung dites. Piye? Jogete? Iya, no. Iki Andre wis. Heeh, Dewa. Dewa jajal setengah. Yuk, gedange. 1 2 3. Ayo, Pak. 3, ayo. Sik. Piye jere? Bocah pengen ngidoni aku sik sik sik. Kuwi kok ngidoni. Ngene lho bocah. Bocah usul. Piye? Ga iso joget. Ga iso joget. Piye? Ga iso joget. Kowe iki lambe kok mbok puluk. Bocah wis usul bareng ya anakno. Bareng ya. Sing wedok menisan, sing wedok cilik ngene. Ya. Ya. Biar kita kompak. Oke, kembali bersama audio rental yang sangat luar biasa ada New SG Audio Production. Wih, suaranya po enak kok. Kita tampilkan salah satu artisnya Jawa Timur Indonesia, Cok. Hadir dari kawasan Jumok Ngerau yang kok jumok jumok ya palmu ku ndi tapi yang bener kenal to kok iya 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 sing wedok iki katoki ditakoki kok katoki iya jenenge di tepan nono kelas namanya siapa Ica Ica sing ngene Anggi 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 karo Ica kelas berapa kelas 4 entar ini tengah
Bener nih, tengah. Ica ini kepanjangannya sopo. Apa? Ica-ica piring. Wisa-isa. Ayo, Dek Pau sinten, Pak? Dek Pau, sampun Mbak Mita, Kantosa, menika Mbak Ela. Ela. Ela Andrilia lengkapi. Ela Andrilia. Mbak Andrili. Iya. Ya. Ya. Line ora sambok penggak. Mbah anger krungu line. Kenapa? Ayo. Mbak Li. Eh, Mbak Li. Mbak Ela. Mbak Ela. Eh, bersama apa ki, Mas? Mahisa. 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 Music. Ya, iki lho map masuk, map. Masuk. Ayo. So, Weleng nang omah mesti gowedi to. Ayo gowetun. Mosok bojo sono. Lho, ambek bojo kok getun. He, berarti kowe bosen mbek bojomu. Ya wis tak tempile nang ngono. Gedang e. Bojo ditempel. Jare wis bosen. Gak ana anu aku tak cileki ya. Apa wis cileki? Gak mikir iki lho maksud e. Eh, yo nek ora apa. Minta lagu apa tadi? Lost Doll. Engge. Oh, sing bojomu semangat ku iku. Ngetren lho wis iki. Oh iya. Ayo, iki sing dijoget to ta. Ya iki kadhe mang wis dodol. Sarange diundhuk nang sele. Eh muni, muni. Ma, aku klebu TV. Macam syuting. Moh. Yo, 1 2 1 2 3 play. Yo. Goyang kembali bersama yo. Timbangane kok tak kok joget dhewe-dhewe ya yo. Joget bareng-bareng. Ini sampean mbok aku wae. Ibu. Mbok aku penak. Lah opo de? Eh Dre, kene Dre. Wes tak unjukno. Saki di seragami ape? Seragami apa? Orang satu sok. Iya ape? Sasi. Sandalnya coplo nak juga tangan. Gak apa-apa. Dah. Ois. Wasi. Semangat le. Wei. Nanti.
mbok Mimi itu. Joget sing marahi sapa, Ndre? Pak E. Sapa sing marahi sing aja katupi urung mbok jawab sing marahi sapa kok pinter joget? Gak sapa-sapa. Oh iya. Oh, gak sapa-sapa sinau dhewe berarti ya. Wah, jos tenan. Sampeyan luar biasa. Iki tidurno pisan ya, Mas. Ya tidurno pisan. Ayo, Pak E. Ayo, ayo. Heeh. Nek sing ape nyanyi sing ndi jerene? Heeh. Ki lho, Mbak E. Yang mana? Eh? Mau pokoke nyanyi omang jere ape nyanyi? Nyanyi gak bisa? Bengok-bengok. Bisa dong. Lagune napa, Mas? Ayo. Niki wau sing nyawer sinten niki wau? Enggak tahu, sinten? Saya lupa wajahnya. Yang mana eh? Ini? Sing oh, bintang, alah. Lho. Lagu jalukane sing piye? Piye piye? Aduh, tidak selamat lho. Lho, Mas. Piye kabarmu, sayang? Lah, kuwi jalukane kuwi. Apik. Nah, kabarku apik. Iya. Kowe wis dipangan garangan. Kak kuwi lagune. Ya wes kuwi judulnya apa kuwi? Aku lagi pas sayang-sayange. Tidak maksudnya ditinggal pas sayang-sayange. Rasaku ora penak, Mat. Ora penak piye? Cawe itu dung masih kita apa ngeri iki. Kayake ya. Slopo wis dicoplok. Sakene ra iso joget. Wah, kowe ora ro kok. Sing iso joget lanang-lanang. Mosok? Iya. Cawe itu iki? Oh, jadi sawangane tok tapi isinan cakene iki. Cakene iki? Heeh. Ya jajal dibuktekno musike. Ayo, Mas. Ditinggal pas sayang-sayangnya. Bapak Ibu sabar guys, satu lagu bersama ada Mahisa dan didukung sebenarnya bersama New CGSC. New SC Audio. Ya. Dibukakno tenan iki, sojoget ora? Ora iso isinan saya. Masa isinan ta kene? Kandhani. Ya jajal bukakno ayo musiknya, Pak. Ayo. Ya wis, ngene ya. Iki masih gak ngono pisan. Loh, gak. Kono ping gubancan. Kok kono ngene? Hah? Piye? Kenapa ngepung kono? Oh, ngepung kene, ya wis, terserah wis. Tapi gak mlebu TV lho. Gak apa-apa. Oh, gak apa-apa ya wis. Iki jenenge sapa, Mbak? Cemol. Semol? Cimol. Cimol. Cimol iki prasaku kok bakal cimol gitu. Cimol. Iki setunggale sinten? Mayat Jun. Heeh. Iki setunggale. Karo. Iki tahu crispy. Tahu crispy. Tapi kok paham? Sempol. Cimol. Sempal, sempal, tahu crispy. Iki nek ngakali kok ya endak e kata iki kok e. Ayo monggo, dados. Semuanya berbahagia langsung saja. Langsung kita saksikan ini dia ada si cantik putri drum emasnya sini yo. Tunjukkan pesonamu. Wase. Raisa. Masa Raisa joget, Mas? Ngene kok Raisa joget. Come on, everybody, yo!
Mohon. Pripun Mas Widodo, Mas Pri ya? Nggih. Sepaluun.